Para pemirsa, walang ingkang dados tunggaling tondha utawi oleh-oleh saking laladan Gunung Kidul ing wekdal sak menika kawontenanipun sampun sisah dipun padosi. Kepara warga kedah padhos walang ngantos dumugi sak jawining Gunung Kidul. Ing wekdal sak menika, walang sampun sisah dipun padosi. Kangge ngawekani bab menika warga ingkang padatanipun matur si walang ing laladan Gunung Kidul kedah patos walang dumugi sak jawining Gunung Kidul. Supomo saweneh bakul walang gorengan ndaraken bile piambekipun keporo ngantos madusi walang tumugi ing Laladan Bantul. Ing Bantul, walang tasih gampil dipun padosi wonten ing Tegalan. Langkanipun walang ingkang wonten ing Gunung Kidul menika sampun kedadosan wiwit kalih taun pungkasane menika. Piambekipun ngakeni bile ing wekdal sak menika tansaya kathah wisatawan ingkang borong walang daganganipun. Keporo sampun gadhah langganan saking Laladan Klaten, Boyolali, Semarang. Boten namung ingkang sampun dipun goreng. Langganan ipun ugi wonten ingkang mundut walang ingkang tasih kesang. Bantul niku enten perkampungan jadi pinggir perkampungan kan boten doang obat rumput. Hmm. niku saged berkembang biak enten riku niku. Tasih kathah Pak kan. Nggih lumayan bantul niku ini, niki ajeng kathah-kathahe. Roto-roto ini, roto, roto. roto, roto, ini kali atas seket Biji Biji belalang ya? Iya, biji hmm. belalang Terus dipun saat tempat, di? Teng ini daerah palian sodong niki piyambakipun ngandharaken bilih bakul ingkang nyati walang ing wedal sak menika tansaya sekedhik saking gunggung puluhan bakul sak menika namung wonten sekawan bakul kemawon tansaya sisaipun patus walang tatus tunggaling ing pawatanipun bekatan palaporanipun setia budi